turu aku. Hongkong cuacane panas. Terus aku mau bibir pah, gak iso turu kate su somu, serene wong empakne asik gitu. Mlente, ya mlente kok mburi, mburi ngene iki lho mak lungguh ngene iki lho kok mlente mecete to. Jan mlente kalau ngene. Pokoke ngono lah. Pokoke iki. Piye to beb no, saya kudu tak tampilkan bare. Lah piye to? Gekel aku. Nah, lha iku tenan lho. Dhisik iki ya, lek nang diskotik iki serba ada wis serba eneng ae ya to. Jenenge kancaku cah jember kuwi ya ngono. Sangke ora payune lek dodolan kimpet nang nggen wancah iki ya ngono. Gelem nglamuti logondrong ngono kuwi nang nggen jiso. Nang jiso ya. Nang jiso. Kuwi mek dibayar $500 ya jenenge sampai rapayune pas sepi dhek wis OS. Dhek iki wis mlayu wae mae majikan ya kudu entuk pendapatan ditarget setiap bengi iki kudu entuk pendapatan ditarget. Dadine dhek iki ya menghalalkan cara walaupun nanggen jiso ki toilet nang diskotik ya iku nglamuti kono anu sak latak-latake lah aku kebelet nguyuh. Lah kok kono jek masalah mbok yo dijak-jak nganu ngene jarine daripada tinggal nyewa hotel mending duitnya diwene aku jarine ngono. Ya cah iki memang kok wendel banget. Kendel banget kancaku cah Jember iki memang tak akoni jan penem serabine yo ora lah yo enggak diobral ya pancen dheke kan nang kene kan bocah overstay yo cah overstay yo yo enggak kabeh golek-golek duwite carane ngono kan ndak kabeh. Nah, tapi sing kanca-kancaku sing tak kenal ki mang memang kerjane seperti iku kayak gitu. Lah terus nek yo ora nganu pare esem weruh wong ayu sinyalku error kapok. Yo pancene piye yo sing ora nggae modal ra nganu kan nggae kuwi. Sesuk ajeng cumplung ae mak. Weh tuman, tuman, tuman. Koncone gelek-lek. Hmm? Koncone gelek-lekan, Nia Lestari BH BH apa nih sik modele koyok lambe jaran ono enggak 6